Iki manggone netepi kewajiban ana mburi apa ya durung rampung. Kok ya durung ana teko kene. Makul. Ya Rama itu pancene yen kaya ngono kuwi. Aku bisa nggagas. Manual. Monggo iki sing ndi to, Le? Mbok menawa sing iki to, Mbok. Ayo, Mbok. Dirawahne. Sampeyan ora usah tingak-tingok. Kae lho, Pak. Karene iki omahe iki kene yo. Ayo ngendi aku ki ora ngerti kok. Alamate wis cetok. Ditulis ning kene mau. RT 5 RW 3 Sep. Omahe iki jarene nek wong-wong kondo iki dadi wong monco ya iki omahe lho. Omahe saiki lho ana kolam berenang barang. Apik yo, Le. Kowe jejak kene nek tebe. Omahe sing kene iki dhuwur ya digoni lho yo. Omahe tingkat dhuwur ra digoni. Lah iya. Digoni manuk dara lho. Wah, pembantune mesti lho. Pembantune ayune ngene. Sampeyan ngerti to, Le? Iki mesti pembantune. Coba sampeyan sugih. Coba sampeyan luwih tuwa ditakoki to, Le. Iki tet wis ketemu omahe kene lho. Ndi? Lah iki omahe abi ngene tetet. Keramike mbok delok lho tet lho keramike lho. Keramik iki geno, Le. Kayu lho. Keramik kok kayu. Keramik kok kayu. Takoni iki mesti pembantune kowe iki nek masalah wedokan kowe mesti. Lho. Saiki cak lambene rada ndumble sithik, Cak. Rumangsaku malah ora ubung, Le. Kaya apa? Rumangsaku celengan menik-menik. Ngene lho, Le. Mbok Celengan menawa dhewe ngono. wong sing duweni Oh, wong gerobong. Bener ya ana benere kuntet nek ana wong ayu dililing iki. Nang omah iku apa? Ora itu bojone yo Prangas. Lah nek omah go jagung nek kene sego beras nek bapak. mengko dhisik. Lho, iso Kosek. Saya ngomong piye lho, sembrono kuwi. Ora takok kosek. Mengko dhisik mung berarti kosek. Ayo itu omah kowe nyong-nyong. Yo tek-tek. Kok malah Piye, Bu? Kok kok piye, Bu? Sapa? Kowe kenal apa ora kok? Gon aku ora ana bocah wedok. Iki undang-undangane, Bu. Lah nek bocah lanang yo nang ana apa, Bu? Guru wae be, mending guru terus be. Penting aku. Iso aku ora kowe iki pola. Sajane sampean kabeh kuwi sapa nganti temu nggone taman Urung kenal Tet. Ya mestine wae aku durung tepang jeri. kenalan sampeyan kuwi wong lanang, Le. Ditantang karo bocah wadon, kudune sampeyan wani. Kenalan, Bu. Rapi tanganmu. Alah. Tangan mengandung rangen kok dilapi. Kenalan, Bu. Wah, liriane lho. Aduh. Kenapa? Iki dicepit. Lah, kalau kecepet ae kok aku nek kecepet kok meneng ae, Cak. Ini Sembrono. Enak. masa ya? Nek kepengin jaret tak jupukno. Jajan penok. Tenan, wong ayu jebule rasane ngene iku. Nang ora cet aku kok malah pengen. Ini abe, merek be, nang abar aja ado-ado. Tenang be. Jane sampean kuwi Sepurane anu kancaku kepengen, kancaku Anune kepengen. sapa? Sepurane kancane aku kepengen. Alah, wedokan koyo ngomong mesti genah. Iya, ngarani kepengen iki piye le, Be? Anjen kepengen. Be, tak demekno, Be. Iki mah agak tangane rasane ngono. Alah, aku tak demek iwake ya. Alah, kok. Ayo, Be. Alah, aku demek iwake. Oh, tak kei, Be. Alah, Delak, Be. Heh, seneng demek iwake aku. Lho Be. Asemane. Oh, Be. Hah? Pipine, Be. Entek nang lah aku ora lah. Sajake. Aku tak pipine bojoku tak entekne dhewe. Takoni det pembantune. Setane jabang anak jabang bayi. Manusa kok ana sing kaya ngono kuwi lho ya. Aku nak roh wong wedok kan ilatku kaya ulo tali picis. Melet-melet. Oh iki wis Sampai kuwi tak takoni jenenge sapa, wis
saka ngendi kok malah guci karepe dhewe kuwi lho. Ya, No aslim jenengem sinetron tipinan mang lho. Nah. Jenengmu. Ditepungke aku boy. Kowe nek kepengin ro iki Ian. Kaya sinetron tenan rek. Iya, aku boy ke Ian. Ya. Bisa. Wis kok. Iya sing ora-ora. Ditepungke aku kuntet. Kuntet. Iki TB. Nah, Lah iki kang sawiji sampean sapa lho, Mbok? niki Mbak Yune kula kenal yu Sing ditakoki iki aku apa kowe to? jenengan. Iki njok nyaut ae. Ya wis kono ngobrol. Biasane wong wedok nek ketemu tur arisan. Ora kok ora kudu. Heh. Aja jigran jake, Dik. Dene. Aduh, lu ki ana apa, Be? Kok iso? Obat wong tuwae nek digombleng kok Ora awas e ra karuan ki lho Maksudnya jane. ngene lho wong tuwae nek sikile nggo ngene. Biasane nek kesuwen iki aku mulai alung sembujung ngene kaya dijepit. Oh, ben ora likaten ya. Pikirane do ngeres ya apa iki? Sing waras ngalak. Tak omong edet. Jebule iki ning Kutha Raja iki wonge dunggo imanan. Lah kene. Lho ana tamu ora dikek wedang. Lah iku wis wis gedang tangan gak apik no. Sampeyan nyinap lawan aku. Lah aku Loh. takon lawan sampeyan durung ditutuke Lho, sampeyan. kene jangan mangke. Yo kenal yo nek karo wedane metu. Wes sang ki. Mbok yo ndang ditakoni, mbok menawa ngerti bapak. Anu jenengan iku sinten nggih? Ya diwanoke jenengku Citra Resmi. Citra Resmi. Pancen kuwi bener. Lah banjur sampean sapa tak takoni kawet mau sampean ya durung mangsuli. Kula Sumarsi. Sumarsi. Lah banjur lha kuwi sapa? Niki anake kula niki, anake sampean. Temekon nang gone papan kene banjur ana wigati apa? Kula niku goleki bojone kula. Goleki bojone sampean ning gone papan kene. Lah banjur bojone sampean kuwi sapa? Lah dudoke, Mbok. Dudoke. Mbok menawa ngerti bapak iku, Mbok. Kowe nyengkakno umure simbok le. Ora teges aku arep nyekake murid simbok ki ora. Mung wae aku kepengin ngerti. Sopo to sak tenane bapak iki? Biyen kan gawene turut-turut to, Mbok. Iya nek yo elon-elon simbok ki jantungan. Sampeyan kaget, Mbok. Ora. Lho kok ora kok nesu to, Mbok? Bojone kula niku Kang Kromo Gustine. Kang Kromo. Nggih. Lho wonten mriki mboten wonten ingkang asmane Kang Kromo. Jenengan niku ampun basa kalih kula tiyang dusun mawon kok. Lho kula niki lak nggih nembe tepang kalian sampean basa nggih mboten nem napa. Ngaten nggih. Jadi ra ono ngene. Mbok menawa coba takon meneh, Mbok. Mbok menawa bocah wadon kae Sampean mungkin gang salah. Kang Kromo niku lho. Turene wong tangga-tangga teparo niku pun kandhane teng mriki Kang Kromo niku kok. Simbo, sampean iki yen to goleki Kang Kromo kuwi ora ana, yen to sampean tak basane ora mangerteni. Nuwun sewu nggih. Mboten ateges kula menika badhe nyahak lekasipun panjenengan menika mboten. Mbok bakul sinambi wara. Yen to Bapak Kromo iku cumondhok ana ing katembungan Kasultanan Mataram. Menapa saestu Wis to ngene wae, Mbok. Pripun Gusti? Anggone goleki Kang Kromo kuwi mengko wae sampean ning kene dhisik. Tak salah sampean katon lesu. Bakal tak pundhutke panganan luwih dhisik ya, Mbok. Nah ini sawetara. Nggih, anu ora usah akeh-akeh sakanane mawon. Nah ini kene sedelok ya, Mbok. Anjebule le. sampean iku jebul kok kepinginan to, Mbok? Si Mbok ki urung tau ngrasakno panganan kutho iki sing piye. Senajan to si Mbok durung ngrasake panganan kutho kaya piye iku kudune ra ngono to. Sampeyan eling ora? Budal saka ing omah nganti tumuju tekan kene. Mung bedhek aku kawan sampeyan goleki kelawan Bapak Kromo. Lah, gampang perkara bapak mengko nek si Mbok ki wis ora ngelih, kok digoleki meneh. Tenan to, Mbok? Oh, jare dadi temenggung ki ya mesti wae sugih to, Le. Mbok. Kabeh wis tak cemawesake ana ning mburi.
Sampeyan yen kepengin mburi ya ora apa-apa, mbok enteni ning kene mengko yen tok ana abdi ning kene ya ora apa-apa lho, Mbok. Mbok diterke mriki mawon kok teng mburi pripun nak sarung kula niku tamu kok Gusti. Ya ora dadi ngopo. Wis to yen to sampeyan goleki Kang Krama ning kene kuwi ora ana ya, Mbok ya. Jare niku kandhane dadi Temenggung teng mriki kok Gustine. Temenggung ki sing madhep Temenggung ana nggone Taman Sari kene ya kuwi Temenggung Laras Miring dudu Kang Krama. Temenggung Laras Miring niku napane sampeyan niku? Kuwi ya garwaku. Bojone jenengan Kuwi pancen bojoku. mesti bojone mesti yo apik kok. Kula tak pengen ngertos ki bojone jenengan. Sampeyan kepengin kenal. Ki jenengan mawon atine apik mesti bojone nggih apik Ya atine tadi niku. ya Bu. Tak pengen roh lek kok wis ngerti ayo bali Loh, Kang Krama, bojoku. Lho sampeyan to, Pak. Kang Krama, saiki sampeyan kok bagus, Kang. Jebul. Tulung sinden kon munggah kon gebuki aku san ya. Kang, aku kangen tenan karo sampeyan, Kang. Aku gak i. Bapak, Kangen. sampeyan ora eling kan aku to, Pak? Gak. Jambul, Jambul iki, Pak. Candi. Loh, anake sampeyan jaluk Lho, anake sampeyan kok. Wah, ora. Oh, alah. Ora di anak. Kok ora Lho dianak? sampeyan ora eling karo Jambul, Pak. Gak. Ini lho, Pak. Rikala semono sampeyan ninggalke simbok lan aku. Sampeyan iki gaene nurut-nurut, malah diwenehi sego karo tahu. Ya Tak piye? bareng tak pangan, arep aku njaluk ngombe karo sampeyan mbongon ngombe banyu aki tak kandhani. Wah, ndak iya lah. Lho eling apa ora? Tenan ngono lho, Kang sampeyan Rai. iki. Halo. Lho, sapa kowe? Saiki wong iki ndak amnesia ta? Oh lali nek amnesia wae. Amnesia iku apa to, Le? Lara sing gak eling ngene iku lho. Mongko dhisik to. Iku anak ndek cilik sing njaluk sunat ora sida mbok sunat. Lah, angger gamblek. Iki bojom lah iki lho salene nang tak gawakno. Nggo saleh. Salene sapa? Salene kok mangsake nek menawa kowe jek kanggo nggo ya. Walah. Kowe ngenyek karo Temenggung Laras Miring. Iya iki tak dinggo nganten anyar kae lagi sepisan nganten anyar tok dinggo iki. Lah dinggo nganten anyar ora diumbah. Ambune ngene lho. Raja. Apa kuwi tenan lho, Kak? Lho, lha apa aku ora ora karep apa-apa diajeng temenan sumpah bojomu kowe ta. Tenan ya mulai Kang. Mulai ning ndi? Simbok. Sik ta. Iki mangan nang ubang iki mbok yo ngalih ngono kuwi kok iso. Modar ijek ta ora iki. Pak, mosok sampeyan ora ngenali simbok karo Jambul to, Pak? Kang. Tenan, Pak. Masih ngono lho. Marse wong ndi? Lho, piye kok malah Apane bakul makse kolutan iku? Oh, malah ra kenal aku. Iku ora iku malah. Ya iki bojom tenan iki bojom tenan. Iki kapan? Bojoku ya iki tok. Lho garwane kuwi aku. Kuwi bojo Mas Laras Miring. Sadereng entuk sampean bojone iki pisanan iki bojone. Apa kuwi tenan, Kang Mas? Oh, ora diajeng ora. Ayo gelem tipak yo le. Wong ayu kok gelem sisa. Niki tipake kula niki. Tipan niku napa lho, Kang Mas? Bekas. Oh, bekas. Lah tenan nek pakmu eling bekase simbok. Pakmu eling. Eling pakmu. Aku eling, kowe sing ora eling. Apa tak eleng bekase barang. Lho maksude piye? Ana bekase piye niku? Lho sing ora sapa? Lho dalah. Aku marak ngomong. Tilas ora bekas kuwi lho. Bekas. Ya lha aku ora bekas iki. Ora Aku wong nomor 3 ning Temenggungan Mataram kene. Lho lak saiki nek biyen, Kang. Ya ben mula aku ya sugih. Lho, ora ngono lho Kang, sampean biyen kae wong ngemis ngono lho Kang. Ah! Sampean ngathong-ngathong gone tangga. Pelecehan. Lho ngrikala semono sampeyan arep Cemaran make nama aku baik. wae Iya. ngambil duit kok, Pak. Duite sapa? Sampeyan ora eling aku karo simbok. Ora. Iki bapak ndak badok pamblarutan. Kowe tamu dadi Ya kandhane ora kok. maido le. Ora mau dipiye to, Mbok? Lah wong ngerti bokong diwalik kok le. Maksude simbok. Lah bokong nek diwalik lak yo penak. Lho padha penake. Lho sampeyan ora Alah, ndibokong apa Sudah piye? ora tak wale lah Lah ora bokong dak. sing kok yo gedhi
kok, Le. Ora usah do kakean caturan, ora usah kakean patung. Nek kowe kepengin njaluk prabyatu apa, tak wenehi kono ning guri dhuwit tak tumpuk ana 3 gibik. Kayu ta. Kayu apa? Kandhane Wis ngene ae, sing penting iki anakem karo bojomu. Iki ndak ngakoni wis beres. Ra iso. Aku ora njaluk bondomu ora, Kang. Terus Aku njaluk mau aku akoni aku dadi bojomu Wah. tak karo Simbok. nek kowe kepengin ngakoni kowe bojoku surat kawenem go rene. Yo, dadi pangan rayap kok, Le. Ya, mulai iku nek wis dipangan rayap berarti bojom dipangan rayap. Pak, apa sampeyan ora kelingan? Oh. Arikala ana ing desa, arkosane sampeyan kelawan Simbok. Ngeling ngono ya, Pak. Bondo kenani lunga, derajat kenani minggat. Dhisik bapak iku wong melarat temporat gendong jagat. Sakwise bapak cumondhok ana ing dalem ketamanggungan Kasultanan Mataram. Saya-saya bapak wis nglalekake jambul kelawan Simbok. Ora usah ngoceh kaya badat sewu. Pisan kas ya. Kowe yen kena tak kandhani, kowe lunga kok kene apa ora nek lunga tak. Kowe nek kepengin nyawami jek kantil ning ragam engko mangkat melu bis jam 7 ya. Nek kowe kepengin sesuk nyawami lang, mulai saiki. Lah kira-kira mbok utang ta ora? Ora ngarah nek iki. Ora. Mbok jaluk 10 dina tak kei. Engko bayare aku tak mangkat. Nah, lho ya mah. Ini lho, tak elingno. Oh. Ora ketang piye wong anakem bojomu mok mikire mok kepengin mbok akoni tok. Lho ora iso. Mbok ngakoni kene. Anakku sapa? Bojoku sapa? Wong bojoku garwaku ya mung dididik. Berarti kan mau ngakoni ponakku iku Lho mau. kabeh minggat to sisan. Mok, Apa nek? dadi godhong aku mau nyawuk. Kuwale. Dadi banyu aku mau nyuwek. Kuwale. Lah piye benere? Dadi banyu aku mau nyawut, dadi godhong aku mau nyuwek. Mulane nancene kowe ra gelem ngakoni Apa? karo ponakku karo bojomu. Ya. Titani kowe, Apa? titani kowe. Wah, Nun sewu. Ngatemen yo malang ning dalan iki. Ngatemen, wadok pelek. Ndora pate. Monggo kuwatur pinara. Kowe sampean gowo, Ana kawigaten mung sampean gowo, mane kok bisa guyon angel cakup. Wonten wigatos menapa Ndara Pate? saka wersane Sinuwun Sultan Hanyokrokusumo Nggih. ngaturke wujute nawala kanggo tumenggung laras piring. Nawala, layang. Nggih. Nawala mbok tampa aku tak netepi kuwajiban. Mengki riyen nah. Piye to? Kesusur apa ndang mulah iki. Jeng Sultan ini kok aneh. Aneh nih. Lah sampean niku lah ya bodho kok. Kepiye? Lah kula niku dadi temenggung ora iso maca kok sampean kei layang. Sampeyan iki mbok yo aja ngisi-ngisini Lho kaya kirane ngono ora ta, iso Kang maca Mas. kaya mbok buka. Lah karepe kula nek menawa ana apa tapane nggih tulung sampean Ya maca. garwamu kon maca, wis ora wenangku. Alah sampean mawon ah. Kula njaluk tulung jenengan sampean waoske. Garwamu. Wis maca diajeng. Menika lak kagem panjenengan to, Kang Mas. Sumpah nek iso maca. Sampeyan macakno. Teh. Macakno. Kanggo tumenggung laras miring. Wah, hadiah iku. Yen tori kalenggahan iki wis ora ana bumi sak cengkang, munggo ing tumenggung laras miring ana ing Kasultanan Mataram. Ah, nundung wong neh. Iku bener napa mboten? Lho pancen kasunatane kaya ngono. Dadi kula gedhe cilike wis ora diakoni wong Mataram. Ya mbok kalopotan apa Kanjeng Sultan ngerti. Wah, matane wong. Lah nggih, Kang Mas. Menika tumbek mindakipun panjenengan. Dadi yen gedhe cilike aku tumindak luput karo Kang Mas Tumenggung, karo Kang Mas Sultan, aku ditundung. Ya. Ora apa-apa. Aku titip bojoku teh. Lho.
prajurit ana ing Mataram. Kanthi kuwi, kowe wis wakas padha ya diajeng. Ki menika leres sedaya atur panjenengan Kang Mbok. Bumi Blambangan menika kula labuhi kanthi sak lembaring nyawa kula. Jiwa raga kula kanthi nyawa kula. Kula aboke kalian Bumi Blambangan. Yen ngono kowe madeg Senopati Wanita. Ya, yen ngono kowe karo aku bakal merangi wong-wong Mataram. Lakon iki ora rada dawa. Lho kok rada dawa? Pacar-pacar ana nunukan loro neh. Iya ping gasang kolon neh iki to. Iki ora nuk-nukan. Ning iki vitamin. Wah. Pacar-pacar ana vitamin kaya Sing ngene. siji rada pantes dadi wong. Lah iya? Lah iki lho kok ora ana bangket pucuke iki. Ora ketang kaya ngono kuwi iki mono prawan. Weh, perawan semen iki randane sepira? Oh, aja kaya ngono. Perawan semerot. Pendane ana nyerot ngono ya. Diwanoke. Sapa kowe bocah wadon? Aku kadang saka Blambangan. Nah, Aku Senopati Wanita Retnawati. dan banjur sing siji, Lan aku Retnosari. Retnawati lan Wisnusari ana perlu gawe apa kowe teko ning tengah ngalas? Aku mung kepengin ketemu kelawan wong-wong Mataram. Ora ana wong Mataram sing ijeh mok karo aku tok, liyane do mulai kabeh. Lho, pancen kudune kaya ngono kok ya. Ketoprake dhewe wae lak ya wis. Nek ana ngene iki kok 15 dina iso pijet ping 3. Jaluk aku sesasi. Syukur. Ya Mati ngene lah nek bose dak ngono ae ya. Bambangane bose dhewe. Ya. Dan tepetuk rodo papat. Rodo papat nyurang-nyurung terus ae kok. Saiki yen kena tak kandhani, tulung kowe balik prajurit Blambangan kon rene tumplek. Ora ngono sik. Ora usah sesumbar Aku kaya dikon ngono. bali. Ya. Nek ngono wis ora gelem karo aku ya. Lho, ya mah. Mungso ya tetep mungso. Oh ngono. Saiki ngene aku kepengin tepangan. Nggih. Sapa jenengmu? Tumenggung laras miring. Tumenggung ki kaya ngene. Lho, tumenggung gaul saiki yo ngene iki Lek. Sik sapa jenengmu? Tumenggung laras miring. Ayo. Sapa jenengmu? Tumenggung laras miring. Tumenggung Tumenggung laras laras miring. miring Kang. Tumenggung laras miring wong nomor. Ya. Ngene ya. Wah, aku tau ngene bayar swidak ning ngene. Atasi. Tumenggung laras miring wis to. Ya, Ora susah ndadak perang lan perang. ya karemu. Apa to darunane wong perang? Perang mono katulis nganggo aksara apa wae tetep pengis kejem. Ya. Sing menang wae bakal ringkih. Apa maneh sing kalah bakal tumpes tanpa tilas. Saiki ngene wae. Nah. Api-apian apa? Ora usah perang. Jata jinata iki ora usah. Sing karepe Perange perang asmara wae Blambangan karo Mataram. seneng-seneng neh. Iya. Yen perang tiba perang tegese. asmara. Resikone Api pangorbanan. resikone dadi wong barak ya ngene iki. Ora sore, ora esuk, ora pajar anggere kepethuk wong wedok seneng aku. Wis saiki triwas kebeneran. Beneran. Yen pancen kowe tajak perang ngadu Jata ora gelem njaluk perang asmara, Ya. aku iki dina ditundung minggat saka Mataram. Kowe Aku gelem dadi bojomu waton kakangmu iso tunduk karo aku. ngono jaluk kamu. Iya. Yen jalukmu sinanggo gampang. Mas. Aku ora ulap senajan kowe wis ganti busana ning aku isih capet-capet isih kiringan. Kowe kaya Pak Kromo kae. Tumenggung laras miring. Nek dipocot pangkatku. Dadi nalika semono kowe diweni derajat kalau nang Mataram dari Temenggung laras miring. Leres. Ya. Ana apa kok nganti kowe ngrawuhake aku sing kudune aku ketemu kan kowe? Niki ngene lho, Pe. Lho kok piye lho? Lah niki jarine kadange sampean. Ya iki kadangku. Kadange sampean loro seneng kare kula. Oh. Ateges sampean kangangne kadange niki bocah wedok aipene kula. Iya. Lah kok Kang Mas? Kula nyuwun dhaup. Kula dhaup kalian Nek Tumenggung perkara laras jauh miring karo Kang Mas. laras miring kuwi mengko gampang. Oh nggih. Aku saguh dadi walimu wong-wong tuamu wis kapundhut. Nah nyuwun sewu Kang Mas. Nggih. Kang Mas Tumenggung. Sampeyan tesih kiat napa mboten? Lho, papat yang ngatasi. Lho, nek iki ngatasi wae. Mbombo nek 3 sasi mengko ya. Alah karo tengah sasi karo ambekan tok Laras rek. miring.
Oh, nalika semono aku wis ngrumangsani kalah karo kowe. Nek pancen kowe gelem dadi garwaning kadangku sakloron, aku nduweni panjaluk. Napa? Sager kowe bisa mbrasto wong-wong ing saka Mataram, ora mung kadangku sakloron sing bakal tak ulungake. Ning negara Blambangan bakal pasrah. Ora iso sampean keplai. Hati-hati. Lah menika lho Kang Mas. Pikantuk damel menika. Ing mangkenipun kula badhe njunjung asma panjenengan. Yen kaya ngono, Kang Mas. laras piring kaya awat-awatan saka kaduran. Ngaten. Kepareng nyuwun pamit iki Kang Restu. Pangestu Kang Mas. Sedulur, Sapa kang gagaranmu? Kowe wani dadak nggawa seslingon. Mapak wong Blambangan. ditepungke wae. Aku Senopati perang saka ing Kasultanan Mataram. Gagak Mataram aku. Gedhe cilik kowe to sing darani Gagak Mataram. Iya. Gagak Mataram. Yen pancen kowe wani, aja dadak raimu kok tutup nganggo topeng. Bukaan mungsuh karo wong Blambangan. Ora usah dadak ning pangarepanmu njaluk keng supaya aku buka kelawan kedhok. Yen pancen kowe satria kang pinunjul, luwih bobot pilih tanding. Ki lho, tanding ngono Gagak Mataram. Maju sak jaka. Laras miring. Aja mbok kira aku ora ngerti kelawan wujud. Yen to kowe sumbar ngligara pusaka, ora ana liya ning pangarepane Gagak Mataram. Kuwi ora bisa nyawang. Ning yen to Gagak Mataram bisa nyawang kelawan terjatuh. Sumbaro kowe laras miring. Sumbaro. Lho, nanti ngono Gagak Mataram. Kowe ora aku. Kene ora. Tuh. Mapi ra, Cak? Ayo. Iki tak Sumbaro kowe ya. kowe jero. Ije weruh. Iki mapi ya? Lho kok malah ndak lho. Ya iki ana anak buah keprok kelawan bose. Iki yen tak copot iki wong ora roh aku. Laras miring. Mestine wae ki duweni tandha rasa pitakon. Ya. Gene apa sakwise kuwi ngligara pusakamu banjur Gagak Mataram ngerti marang kawujudanmu. Coba sawangan. Lho. Aku rumangsa kalah Gagak Mataram. Amarga piandelku wis kok colong. Kok jupuk. Ning sak benere sapa to sejatine kowe? Kowe kepengin ngerti sapa sak tenane Gagak Mataram? Ya. Yo. Dadi senopati ana ing Mataram kowe to, Mbul? Pancen bener Bapak Kromo. Wah, ya ana lakon iki anak wani karo bapak. Ora teges anak wani kelawan wong tuwa. Merga sing jalari sampean. Ya ngene lho, Le. Ya sepurane sing gedhe kowe disirata. Wis ora ana sepuro-sepurunan kanggo Bapak Kromo. Nan, Tenan. dadi gedhe cilike sing ukir jiwa ragamu kuwi aku ora mbok akoni. Bapak, aku pancen ora bakal tak silaki. Sing ngukir jiwa lan ragaku nganti aku dilerno ana ing guwa garebane Simbok. Ya. Merga saka sampean. Ning kudune sampean eling. Sakwise sampean duweni pangkat tumenggung ana ing Kasultanan Mataram, banjur sampean lali kelawan jambulan Simbok. Apa kaya kuwi bisa diaku? Aku iki ora lali. Ning aku nglabuhi gaweanku, nglabuhi kedonyanku wong ibumu sing nguri ya ora duwe anak.
Umpama ibumu sing mburi ora duwe anak, sapa to bakale sing duwe Mataram? Ora ana liya mung sak jaba kowe. Ora usah dadak ngoceh kaya dene betet sewu. Yen sampean jaluk jambul supaya ngakoni bapak kelawan sampean. Iki lho, tambani pusaka iki. Lho. Bapak Kromo. Senajan to melayumu kaya dene pateng kecatun, bakal tak bujung kowe, Mas. Jambul sing teko, Mbok. Kene le, kene. Kowe iki ning diae to le, kok sibuk ki kuwatir mikir kowe terus lho. Simbok, jambul iku wis ngancik tatarane kawidasan. Ora usah dadak Simbok kuwatir kelawan jambul. Ngene lho, Mbok. Sak tenane aku mau ketemu kelawan bapak. Kowe iki ketemu Yo. Pak? Dheweke wis uwal saka ing katemungan Kasultanan Mataram. Terus Dheweke mbalui ana ing Kadipaten Blambangan. Banjur aku nganggo singklon iki, Mbok. Nganti aku nyolong pusakane kelawan bapak. Ya iki sing dadi agul-agule kelawan bapak. banjur Pakmu saiki piye? Sakwise bapak ketemu kelawan aku, tak tungguli pusaka iki dheweke mlayu. Ning aku titip eling kelawan sampean, Mbok. Eling. Ing mengkone yen to bapak tumuju nyang omah, aja nganti sampean nampa kelawan bapak ya, Mbok. Ngono le. Iya. Yo aku tak Sakpetara aku arep menyang mburi. Mengko eling ya, Mbok. yo aku Yen tak tono manut bapak karo rene kowe. ora usah mbok akoni yen to bapak kuwi bojone sampean. Yo. Wis ngono ae, Mbok. Sih. Repot sih. Balik ning kandange. Nah, sampean. Iki sapa iki? Bojo mek sapa? Lho. Bojoku ki wis mati. Alah, cah iki nek malah. Wong jenenge wae wis ditambahi almarhum kok. Ah, kowe KTP-ne lho jek meger-meger. Lho. Ora kok. Aku bojomu kok. Sampean ki sapa? Rama. Ya pakane jambul iku ah. Aku ki rabi mung pisan kok. Jak karo aku tok ah. Ha ora. Aku lali bojoku kae biyen sapa? Lho iki kabehne gendruwo piye lah? Layang iki dipangan rayap aku dadi lali. Aku bojom sih, aku pakane jambul. Ora kok. Ah, iya kok. Ndara eling kowe jangan karo aku nang ngisor weterong. Ora eling blas. Eling lah kok. Ora eling kok. Aku bojome. Ora sudi aku duwe bojo. Mau temenan? Ora. Mau? Ora. Ikhlas lahir batin? Ikhlas aku. Yakin? Yakin. Entani nek kowe kepengin ro. Simbok. Mlayune Simbok kaya nututi kelawan bapak. Yen koyo ngono aku bakal pujuk kelawan Simbok. Tahu.
ngedos ya lah. Wis, ana bebasane Parigaka ora matur sami kebura nuntun. Sing siji ora gelem ngakoni, sing siji nundung minggat. Timbang aku urip loro-loro luwih becik aku tak mati. Aku ora karepem aku mbok gondeli. Aku wis ora tau mbok wori, Kang. Alah, wis ora iso lapo-lapo. Ora iso lah aku tak tukokno jamu. Jamu apa? Ibu lah mbokmu wayahe ngedu yo. Sampeyan iki jubule wayahe ngedu kok, Mbok. Piye to, Le? Nyang omahku kandha kelawan sampeyan apa? Wis to, nganggo pawatan apa wae bapak nak mulih ora usah ditampa. Lho bapak arep nyemplung nang jurang sampeyan tututi. Kowe iki piye to, Le? Anane si mbokmu nututi amarga mbokmu kok medun kuwatirnya ora tak bayar ngono lho. Kang kromo tenan yo, Kang. Ya iya tak kei temenan kok tanggal 14 maka. Kang, sampean aja lali karo aku. Ora wong kadang kala tak SMS malah sing bales bojomu ngono kok. Pak, Piye Le? sampeyan iki ngakoni lupute sampeyan ora? Ya kabeh aku iki mergo sing salah. Aku dadi wong tuwa ora tanggung jawab, ora ngopeni si mbokmu ya ora ngopeni kowe. Mula ya Le, kabeh lelakon iki sing luput kejaba wong bapak ora ana liya ya sapa neh, ya ta? Amarga bapak edan pangkat, edan donya. Mula iki blambangan ya wis kocar-kacir, mentaram ora ana sing duwe. Kari kowe. Kowe milih ning blambangan apa milih ning mentaram? Mengko dhisik Pak, sadurunge aku mangsuli kelawan pitakone bapak. Heeh. Ning aku kepengin mitrang kelawan bapak. Yen tembung umpama, yen to kanggone bapak, kuwi jambul penak nyang Kasultanan Mataram apa nyang Blambang? Yen cara bapak jambul kepenak ning Mataram. Mula iki dina Mataram dadi dhuwitmu, bapak tak urip ning istormu karo si mbokmu ya, Le. Ini lho Pak, sadurunge aku njaluk pangapura si gedhe. Nganti aku sugih gendel bondo wani arep mateni kelawan sampeyan. Pak, yen to sampeyan wis sadar orang tumindake orang nganti neling setir saka bener, sampeyan lilo yen to sambung kelawan simbok meneh. Ngono, yen kaya ngono, ayo bareng-bareng gembul bujana, kowe bali ning Mataram, aku tak urip ning desa karo simbokmu. Yen mbok ana kaluputane nyuwun agunging samudra pangaksami. Paripurna pamirsa, atur panjenengan sadaya Bapak Cahya Kartiko kanthi lapan jambul Ramanuja. Ing wacana acara pundi-pundi pinanggih malih Cahya Cahya Mandura badhe timbal marang wonten ing Tlatah Mayong Jepara Tataran Luhur.